Cangkemmu lebol. Betot demit tandang gawe kat mang rame perbelas. Goblok cengkeh lawang ndasmu diar engko. Lho, Nduk, krungu dhewe to. Wah, ini ki aku malah penasaran. Dan ya patis gempalek malah mundak wayu. Lah salah lek tenan to, gak hati-hati ini. Bol piye aku saiki? Opo ki? Tuwa. Kabeh jane waras ora to? Oh!